Banjir lahar Gunung Semeru mare amplitudo sampai 35 mm nerak tirang-tirang kali Selasa sore wingi. Banjir lahar iku dampake nang ambrol tanggul darurat sing digawe liwate warga Dusun Sumberlangsep, Desa Jugosari, Kecamatan Candipuro. Lah saiki warga balik kudu ngliwati derese kali lahar Semeru gawe nglakokno penggawean sak bendinone. Malah arek-arek cilik sing budal sekolah ketok kangelan liwat. Dadine kudu digendong bapake, barek pirang-pirang warga liyane keliwat derese kali lahar Semeru. Saliyane arek sekolah, para disabilitas yo kudu digendong geng liwati kali lahar. Kami tuwa utawa kepala dusun Sumberlangsep Ali Murtopo ngomong, sampai saiki tretek limpas sing ambruk sakmarine erupsi Semeru ulang Desember iko, sampai saiki sek tahap dibangun. Warga sak dusun sing akeh 250 kepala keluarga balik ke isolir sakmarine tanggul darurat ajur diterak lahar. Yongki Nugroho, CTV.